Tinoto Haris Waratanyo Kondang Satu Kakasuro Dikoyo Sampun Bebel Trojo Dewasa Ratu Tumbak Pedang Kangkin Karyo Junjung Marang Harjani Magri Sang Yaksendra Purarupa Mangesos kabeh Kang sempal kaprapal selo satu lumayu manungsi kakyat katurko Joko bumi menghantarkan semangat menjaga nurani menjaga generasi memberi arti pada negeri teruskanlah langkah dengan jiwa suci setulus hati bubarkan semangat jiwa yang membara. Pagelaran sore warga sekutu Kumbrakut brantasing angkara murka ben diberi tangara budhaling wadya sangkut kumbrakut brantasing angkara murka ben diberi tangara budhaling wadya sangkut kumbrakut brantasing angkara murka Yeah.
kang wicaksana Son warga setuju. Siyaga Pratantama sureng wadya unggul yuta Siyaga Pratantama unggul yuta Siyaga unggul yuta mbrungkat kimpul bela harjane Siyaga unggul yuta Siyaga Pratantama sureng wadya unggul yuta Siyaga Pratantama sureng wadya unggul yuta Siyaga Pratantama sureng wadya unggul yuta Luwaksana Kita Anjo
sawah dimana syukur yo padha kumpul aja kabareng tandur ning pekarangan Tegalan uga ning sawah wis panenan kanggo mangan ora aku sing rewangi suket putih rapo ora lali ngomong kabeh mati ana desa iki kabeh lonci nabi yo kanca amar suci mugi Gusti berkahi desane ayam tentrem patani mesam-mesam desane kebadi papono adi podo bunga waduse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeke podo kandhak yo padha macul karep sawah dimana syukur yo padha kumpul aja kabareng tandur ning pekarangan Tegalan uga ning sawah wis panenan kanggo mangan ora aku sing rewangi suket putih rapo ora lali ngomong kabeh mati tanah desa iki kabeh moci nabi yo kanca amar suci mugi Gusti berkahi wis waya esuk jakone kurung rame sarani pate gamuyo satu lor tani parangan padha natur pari srengenge nyur arep lor parane anu eko Lanjut. Burung. Iki urung mangsane. Anggo salatu hoidu minan naum. Ya.
Iki wong kene iki murah tenan lho nanggap soren. Ha ngopo? Menanggap sedina oleh 2 dina. Iki engko nek amplop ora tambah ya. Ning niki pun sangon iki. Pun sangon itu. Ayo bali. Kowe nggo apa iki? Malah nang ndi? Ayo Lek, Kang Son, selatan. Iki SSSSJ. Sore subuh selamanya. Terus konco jaluk Bote lali Mas, lagi gawa. Sangune engko sangune. Kene ke serana klothok. Sopo? Gus. Ya aku sik lindungake ki ndelok sawirane pira kok. Gus kencapke matem lho Gus. Sik ana pucungan. Apa congan? Putih-putih. Iki sing viral nggo sajam ki lho. Sajame medeni. Iki dodok-dodok. Heeh, angger metu sajame wong-wong meteng kabeh. Niku lho sing spiral. Sing spiral Kanjeng. Nggih. Pripun Kanjeng sampun iki? Gus. Sekedap. Kanjeng sekedap. Nggih. Biasane iki nggo wireless iki ana kabel kayokan. Iki wis padha wae iki malah betah suwe. Nggih. Apa sedina sewengi ya betah nek kok iki. Nggih. Gus, Apa meneh mbing diamati nggih pripun? kowe ngerti pora iki acarane apa? Tasakuran. Tasakuran? Nggih. Apa? Dalam nganu acara peresmian mushola. Wis. Luar biasa mbing masyarakat kene iki. Direwangi kebicarane musholane berdiri. Nggih, muga-muga iki mushola dadi mushola sing bermanfaat. Ya. Tekse masyarakat kene sing biasane nek ana Allahu Akbar Allah lho nyauri kosik. Njur iki musholane anyar. Ayo mangkat. Nggih. Kudune kuwi iso ngandani ya iso nglakoni kuwi. Ha nggih. Aku Kowe wis iso nglakoni apa durung? nggih dereng. Aku ngandani wong kene. Nggih setidaknya ke ngandani. Biarpun saya jelek tapi orang lain tetap beriman. Wong ngene iki ahli swarga kok. Iki gek Surya iki wis apik kaya ngene. Surya, engko nek ana Ji Samsu. Mentok-mentoke tenor. Apa meneh nek ana Soekarno Hatta merdeka masyarakat kene. Aku anjur terus dodro iki. Iku ngarep-arep Soekarno Hatta, pati miwurawe umpetan kok. Ora, Gus. Iki ngene. Nggih. Tegese masyarakat kene iki iso nggo contoh. Nggih. Tegese iki mbangun mushola sing megah. Nggih. Nanging dimeriahke karo kesenian. Tegese iki seni karo agamake bersatu. Nggih. Ora njur pikirane angger ana wong kesenian pentas, wah iki haram. Wah, ngono ki. Boten. Niku tontonan niku kedah dados tuntunan. Nah, Kawat dhewe kan biyen ceritane jaman semono nyebarai Islam nang tanah Jawa ki nggawa budaya ya kuwi wayang. ya. Aku biyen gek mondok nang kono. Mondok nang ndi? Mondok nang ndi? Kae nang kono pokoke. Ngendi? Bandungan. Nah, iki kancaku iki. Kanca mondok. Ora, wingine bareng. Bareng apa? Njikuk KTP. Kenane mbing pengen kepenak aman nang ditake, ditik kurang ya, Mas. Nah, oke, makasih. Nah, anggere sono ngono-ngono ki aku cak tekan semangat. Iki seleke sik. Salto ping 3.
Anong di? Urung. Iki ki mertandake adhewe iki kon ngibur masyarakat kene. Mau wis saka apa penampil pertama ngasih ketelu mau wis meriah banget. Meriah. Kula wau nggih nonton. Nonton. Wah, ana barongse bareng. Kok barongse nomor piro? Ha wau jebule kula turu. Sing kok barongse iki kowe mergo turu wae ket mau. Kula tenang kok teng mriki santai. Kok iso santai? Biasa kula dikewan-kewanke kok. Niki kan nggih. Niki ngiras peresmian nggih kalih mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Mumpun sami kurban apa dereng? Ada iki tak takon, ngopo nek kurban kok wedhus kudu lanang? Apa, Gus? Ya nek pancen wajibe lanang. Ya pancen nek lanang ki berkurban. Nek wedok ki aja meneh berkurban kalah kewe gemang kok. Rene. Kan simbole pun enten. Iya, kowe janjane kuwi ngomongke bener apa curhat? Polamu ngerti. Tenang. Kita sebagai laki-laki sama Mas. Malah simbole wis ana, parame ki ngopo gambare wong lanang? Ngopo? Gambayane wong lanang ya mumet. Mumet mikir apa? Harus mikir butuh tekan omah sentak bojone. Apa? Kurung nganggur. Apa june mau omong, lho aku nang kene golek cewek ngono. Aja ngono. Ngopo? Maratuane melu. Ning tenang aku. Ngopo? Ayo kuwi mau nang omah wis dikewan-kewanke. Dadi pokoke monggo kersa. Gus, Nggih. iki dibungkel semene sih. Lah dereng urip kok dibungkel. Tegese iki semene sih anggone kowe kegojekan. Nggih. Ah niki mesake nek kesuwen. Ngopo? Apa duwite malah pacaran. Ora sopan. Lancang kok. Sopo ke sapa? Sopo ora patek ketok. Kayo sineni kakangne kae kok. bolo-bolo kaloran kene Gus. Ayo Seniman Sureng. Ora mbing pacaran. Nek ngasih kowe meteng. Kok njur teko meteng ngopo? Aku lho nek pacaran kok batine niku. Aja kaya ngono. Kene jek akeh cah cilik-cilik Gus. Gawe tuntunan sing apik. Tak tuntun-tuntun insyaallah mboten mlebu jurange neraka. Kuncine berbakti kepada orang tua, jangan tinggalkan sholat. Nah, ini senajan pun biarpun saya kerap meninggalkan. Gus. Guyu kok ngentut lek. Ayo ngeguyu kowe kuwi. Kayak anggar bola kayak ngono kuwi. Nek nang lunga adol nyawar apa nang Rijal? Apa? Ciu. Kok ana bajete bareng. Kan 20.000 tak dongake. Mugi-mugi ke mawon warga masyarakat mriki dipun paringi bagas waras. Amin. Sehat. Amin. Yo rezekine barokah. Amin. Duwe putra putri ingkang salehah. Amin. Semono sik wong gek 20.000. Aku anjur ana regane piye? Nduk kiai wis ndonga kok duit tok. Apa meneh kene? Akan mangan apa? Mangan donga. Gus, iki semene sik. Jaran iki rung ditokke. Rung dilatih. Oke. Kula latih. Ya. Kula latih main film barang. Aku dhisik. Aku sik.
enten cewek. Pulang, Mbak. Kok Mboten nyandak Kanjeng. Yo mulane takon mundur. Enggak Kanjeng. piye, Pak? Ono apa iki? Ono apa? Ana apa? Wah, Metu ki Kanjeng. jangan mati ana sing rada padang kok. Ora gatekke karo bendara iki. Sing nyusu Kanjeng. Pripun Kanjeng? Kula ngelak Kanjeng. Ngelak. Mau rak ya wis ngombe. Nggih lari. Kula lak nggih. Lak. Kok lari-lari. Mlayu-mlayu. Ah. Lari nggih mlayu, nggih muncat-muncat. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hei. Hei. Bos, Hei. Ki sapa iki? Hei. iki sarunge mesti le tuku nang gerotan. Ah. Iso sarunge bolong kabeh. Hei, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikum. Wes. Ana ndi? Macak kiai kaya. Ana ndi? Aku paling apa? Gurung, kesek. Aku wis macak ape-ape ngono tekan Bali. Gus, kudune Mas macak ustad ngono kuwi. Mbok ana sing ngulungi apa? Oh, digelindes dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa lek selap pipis? Arek itu. Allah, nggih. Hei. Kuwi iki dadi apa? Kiai. Oke iki gelare wis akeh. Kiai iki apa? Tungkat saka Mekah. Iki digawe saka kayu sing anane urip ning nang Mekah. Kayu apa? Jenengane Kalonjono. Kalau jono ora kayu, Modal kok ngene sugih dadak. Ya. Cedawur. Meditine akhir. Mike. Gak detong menak Iki. Nek bagi-bagi awas ngono tekan omah. Hei. Woi. Hei. Iki tukang ison yo gak nyiape sing abang-abang. Kayak. Api ange kayak. Kene kudu danyang yo.
rokok kok gudang garam abang. Aku iki biasane apa? Ndi garene? Wong ya biasane ki apa-apa rokok wae tegesan nang masjid jikuki kok. Ya kan tegese aku li ajek sapa masjid. Tok sapa masjid yo salat lima waktu. Mboten. Apa? Nganu ngrupi sandal niku. Nggih. Nggih, matur nuwun tukang son. Tak dongak-dongake laris sone. Teko ning nek mesake nek dadi bojone tukang son. Apa? Pembedina ning tes 1 2 3. Tes ngasih metengi jadi tes. Yo, kuwi tegese iki jajal sone. Ah iya maksudnya bojone metengi jek ngetes. Ayo iya di tukang son kok. Ah iya. Anane jek lebokake tokake. Ngasih metu banyune. Apa? Jek tukang son iki lho. Gus dongake sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Arep bedarane arep men. Dumateng para sesepuh binis. Perjurit pekok. Malah ono iso njundil. Dumeh pacare nang kene njundil. Macam-macam tak kirim ke nang Iran. Bek dibom. Terus ki. Tekan apa wae? Sesepuh. Dumateng para sesepuh bini sepuh wonten ing dusun Bonsomo ingkang kawula hormati. Bisa. Acara aku kang kula. Dumateng para wiranem ingkang tansah kula tresnani. Mboten katalubat. Dumateng para pangemboting praja wonten ing tlatah desa melu kelurahan ngendi lek Waraang kowe wong ngendi tek-tek saka kalurahan dumeh pacare wong kalurahan ingkang tansah kawula Acara mboten kesupen dumateng para kiai, para habae, para ustad ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi. acara kok malah. Wonten ing dalu menika. Acara yo menapa? Monggo kita sami-sami njaga puja puji sing mboten dipuja mboten usah dipuji. Amarga mbok puji nembe teng griya. Mbok puji nika putrane kalih. Niki mangke dibuka wonten ulane. Iki kok iki macak kiai kok. Terus dibuka. Kok iki dadi apa? Kok iso dibuka metu ulane? Obat gatel. Nggih, ndongake mawon. Muga-muga masyarakat mriki menapa kemawon pedamalipun dipun paringi lancar. Sing tani nggih mayar letanen, sing bakul nggih laris le bebakulan. Putra-putrine dadi putra-putri sing saleh-salehah iso migunani membanggakan orang tua. Bapak-bapak dumateng bapak-bapak kula aturi sabar anggenipun momong bojone. Dumateng ibu-ibu ampun galak-galak nggih Bu. Dumateng adik-adik ampun wani kali sing tuwa. Dumateng mbak-mbak perawan ingkang dereng kagungan garwa kula siap. Aku tak rungokke pakem kabeh iki. Maksude siap nek on pas
nikahan kok njur ngundang wak dhewe ra Oh, yo. iya. Utek. Tekan kok. Iki aku dadi bendaramu. Oh, nggih, Ndara. Gus, iki sing wigati. Nggih, Mak. Pripun? Iki kowe dadi apa jane? Mentaun. Ah sing tulung-tulung sapa? Sapa sing tulung-tulung? Ayo kowe iku. Sapa? Yosi tulung-tulung. Aku. Ya, Oh, sik jlit nek tulung-tulung. apa? Copot sih. Apa ya? Lagi gak bisa. Brengose ngasih tiba. Mik. Awas kuluke ilang meneh, kowe mbeng ngemepe kuluke ilang. Golek ya apa? Ah iki apa? Brengose mau nang ndi? Heeh. Ya. Sik, baleni. Mau kepiye? Ya, heeh. Mike ndi? Niki. Ayo jikuk sik Mike. HP ngose? Rada rene. Rengose iki digegem nang tangan kene ya. Jenengan kok lancang. Ngopo? Wis ngerti kok ora omong. Aduh, Kanjeng. Piye, Mas? Ono apa, Mas? Wau kula rak ngrumpet. Kowe ngarit. Wonten teng mriku nika. Terus piye? Terus piye, Mas? Kepiye? Terus wonten pawongan kalih. Ono wong loro. Nggih. Ngopo wong loro? Bakul some. Ayo luweh bakur tome. Hah? Terus kepiye? Terus wonten tiyang kalih. Ono wong loro. Tanglek kalih kula. Takon karo kowe piye? Peragake mboten. Yo, piye? Wih, cah bagus. Ora percaya. Jenengan mboten percaya kula bagus? Heeh. Kula mawon mboten percaya kok. Ece-ece to. Iya. Apa bener kowe abdine Riya Penangsang? Terus Yo. kula rak nggih. Banjur kados pundi? Kira rung loro aku wis ngene. Oh iya ya. Kowe kaya tak amat-amati nggawa gaman. Kula nyawuri. Enggih Kanjeng, menika asmanipun Sogo Otong. Terus piye? Manuk. Kongkong ngene iki nek sura tak warangi. Apane? Manuke, Mal kowe iki ngomano apa? manuk Iya. gagak. Woi. Manuk gagak dawa buntute. Cucak rawa. Mbiyen wong saiki kok. Oh iya. Terus piye? Gamane rak diambil. Terus disawang-sawang terus rene. Ah, Pak nene, kowe nene. Nggih, niki nek peragaan mang wong loro niki. Wong kan kula pemeran utama. Ha jenengan itete dadi kula. Kok aku bendaramu kok kon meragak. Ece-ece. Ora. Ben ketok merakyat ngono. Dadi nek Terus piye? apa sing dirasake masyarakat kecil ke ikut Ya, merasakan wong dhuwur ya kudu ngrasake. Kok ngopo rekasane wong cilik ngono lho. Ana njajal. Ya ora saiki. Nggih. Niki tulisan mawon wong Ya. salatu. Malah sik dhewe. Terus kuping kula. Nggih. Kupingmu ngopo? Lara. Kaya ono nawolon. Nggih, nek biasane enten. Nek niki ngapunten. Ya ana. Oh nggih, enten. Iki bener nawol. Nggih, leres Kanjeng. Ya kowe iki ngaleh. Biasane kerdus. Konjur nesu.
Tenang wae ning Ang. Ngopo? Aku ora iso gagar Ah otak. ngopo? Aku ora ndek utek. Wis bali tuna. Ora tak wehi rokok. Bos ana tulisane ngopo? Nggo tulis. Ada biasane ana tulisane. Ayo kowe sing kesuwen. Aku bingung. Cekak Bos. Oke wangi iki barang. Ayo kowe ketik suwen kok. Kowe iki saya dasar. Tidak ada nyam. Kapan? Ayo kowe. Aku bingung arahe ke sini. Ayo foto berarti kan. Ayo foto. Oh ini lagi sopo? Tembokmu. Rasa ngomong karo kene. Anek kowe lek jadi kene lho. Rabe punang Kimtoko Isun katur mriko yo Kang Mas Riyo penangsa ing Jepang panulan praja Kang Prawiro Digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para sore layang pangalembur saka Adi Wijaya ning iki sono bajut mula padha rungokno sore mung sethithik cacatira merah
meriah untuk soreng warga setuju.